Kawistara Caosuningma bilih sak menika sampun hadetahaken tabuh 12 langkung 3 dosa menit. Asam Prambita bilih tasakranipun Srian Bojo putra pengantin Sarimbit pantes lan prayogi ndolya ten pungkasi. Asum Prambita Jaya Wijayanti ing Sambikala. Pamatur nuwun kita aturaken dumateng pangarsa. Ada rinjih campur saritan poaran. Pangarsa Mahadewa Audio Rental Sound System. Ugi para-para ingkang sampun hayawiji wontenipun tasakaranipun Sri Atmaja putra pengantin Sarimbit. Sewang-sewang kita mengkasih ganti wasilah. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun.